iku nalikane salat Jumat statusé mbah makmum utawa imam. Berarti pas usolli fardhu Jumati sampai imaman sing dadi imam, makmuman sing dadi makmum kudu konsentrasi. Ya. La budda ayas tahdira. Dan sesamanya Jumat yaitu sholat mu'adah, sholat yang dibayar dan dinadari dengan cara jamaah. Siki sodo langkah, penting Jumat ini wal. Jadi kita sebagai makmum sholat fardhu Jumati rakaataini mustaqbilal kiblati adaan makmuman. Nah itu sampai ke situ ijek tetap kudu usaha konsentrasi. Fi ghairiha qauluhu fi ghairiha ing dalem saliyane Jumat niku mene pun kula asli. Gitu. Wal qudwati li makmumin fi ghairiha. Lan kedine manuti maring imam li makmumin kanggo makmum fi ghairiha ing dalem saliyane salat Jumat. Ma'at tidak bareng karo permulaane takbiratul ihram. Dan bagi makmum harus konsentrasi dalam rangka khutbah imam, manut imam. Berarti pas makmuman itu ketika di dalam selaya Jumat. Berarti maaf tidak sejak mulai takbiratul ihram Allahu akbar muni niku wis kudu awake niat salat dhuwur makmum fardhu dan seterusnya. Allah mulai situ. Summa yastamiru tinggal anariin bihaya fil Jumat. Ma'atidaihi lafal ma'atidaihi adhafu taidoroh ma'ani wan kata-kata dan dorobe iku muta'alikun iku gumantuk biyastadiru kang apa yastadiru wa dhamiru taidomir kang ana ing tidaihi hine niku iku ya'udu bali apa dhamir ala takbiri ing atase lafal takbir. Sumaya stamir mongko nuli netepi sapa muswari mustasiban hale wong kang amprih mangi lidzalika mari mungkon ayas tahdir kullu mu'tabarin fiha kulli sakabane dzalik ila ra'i sampai huruf ra'i lafal akbar. Jadi ketika muni Allah begitu muni niku artinya awake dhewe muni usolli supaya aku salat usolli sampai akbar rohnya niku kudu ora pecah pikirannya, ora pecah hati, usaha konsentrasi semenjak muni Allah sampai akbar usaha saisa-isane konsentrasi Allahu akbar mantap. Kalau dadi kendoni ora apa-apa ben niku manten ya. Summa yastamira maktufun lafal yastamira iku diatofno ala yastahdira maring lafal yastahdira fal fi'lu moko utai fi'ile tegese lafal yastahdira kalau yastamira iku mansubun diwaca fathah sebab dinasabake karo hamil an la budda ayastahdira. Qauluhu lidzalika kulli lidzalika mustahdzar artine mare mengkono hal-hal sing kudu dikonsentrasikake fi dhihnihi ing dalam atine wong sing salat. Semua apa yang harus dikonsentrasikan berarti awit muni usolli katakan fardhu dhuhri terus arba'atun mustaqbil berarti adaan atau makmuman. Husain niku lah usolli fardhu dhuhri telu niki sampai kulo mu'tabarin fi niyah berarti ya sampai napa niku jumlah rakaat sing sudah biasa kita lakukan itu niat niku ya. Nanti fardhu lillahi ta'ala usahano sebelum muni akbar rohnya bar niku usahano nehno tenanan hati lan pikiranmu. Intine ngoten.
Wala yakfi lan ora cukup apa at-tauzi'u pembagiane bi ayat tadi aklan yen to mulai sapa wong sing salat zalika mengkono-mengkono mustahdar maaf tidak sartane kawitane takbir wayani ilan mungkasi to ngakhiri sapa musolli ma'an tidai sartane bareng karo napa niku rampunge takbir. 5 karena alasan yang zamukan netepi apa ma'ane ngatasi tauze min huluwi mu'dhami takbir saking sepine oleh ngagungake takbir antama min niyati saking kesempurnaan niat. Niki akhirnya kita diajarkan layak fi at-tauze. Ora cukup, ora tidak boleh membagi-bagi. Maksudnya membagi konsentrasi itu biar lah cukup. Makan kudu awet Allah nanti akbar harus konsentrasi. Kita membagi konsentrasi tidak boleh dalam niat. Artinya praktek biar koyok dinawain bi ayat tadi adali kama abdidai wayangi ma'an tiga ini. Yaitu dengan memulai konsentrasi pada awalnya takbir dan mengakhiri bersama dengan berakhirnya takbir. Begitu konsentrasi, tapi Allahu nah ini wis buyar bar konsentrasi nek bari gitu ya. Jadi maknanya membagi ngoten. Jiko pucuke biasanya piye? Jiko pucuke karo bokote. Kayak terawih nek to jiko awale karo akhire. Nah, jiko awale Allah terus bar wah usaha konsentrasi terus Allahu katakan akbari bar akbar itu serah konsentrasi nih misalnya akbar ya konsentrasi. Nah ini tidak boleh. Jadi konsentrasi di sini semenjak mengucapkan Allahu akbar secara semua ini harus diusahakan. Sebab kapan kok petil-petil mau jika awal dan akhir maka kamu akan menghilangkan pengagungan terhadap makna yang terkandung di dalam takbir manakala niat dengan sempurna. Berarti nek pas tengah-tengah konsentrasi akhirnya kan kehilangan pengagungan terhadap makna yang terkandung dalam takbir. Wa fi qaulin lan iku tepin dalam pendapat sahahukan benerake ing qaul sapa Rafi'i Imam Rafi'i yakfi cukup apa kornuha bangake niat bi awalihi kelawan kawitane takbiratul ihram. Nek menurut satu pendapat yang didukung oleh Imam Rafi'i niku cukup membarengkan niat dengan takbiratul ihram. Jadi Allah sampeyan muni Allah nanti niku sampeyan atine konsentrasi tentang usolli fardhu dhuhri sampai itu niku mencekap meskipun awet akbar wis buyar ngoten ya. Bare mau yang pertama kan kudu nanti akbare. Niki bu akbare wis buyar sampeyan menurut Imam Rafi boleh-boleh saja. Qarnuha bi awalihi ay takbir tegese kawitane takbir li ana istishaba krosak temene barengake niat dawaman kang langgeng iku layajibu ora wajib apane dikron ilingi. Karena dengan kata-kata membarengkan niat secara terus menerus itu tidak wajib untuk diingat-ingat. Yang penting berarti gue muni Allahu Akbar gue niat sholat terus orang niat ngebarno sholatmu ini gue dibilang melangsungkan niat ya. Orang itu kok gue niatmu sampai akbari warudalah ditolak apa li ayat tahibah bi anal ikoda kang sak temene tetepe niat iku yuhtatu den jogo apa lahu ini ikot. Tapi pendapat Imam Romli sing cukup dengan Allah Akbar pas Allah tok sing konsentrasi dengan dalih nek melangsungkan kelangsungan niat secara terus menerus itu tidak wajib dilirik sementing rak keluar orang niat metu saka salat niku ditepis ditolak. Karena apa? Bi anal inqada
yuhtatu lahu. Ketetapan niat itu harus dipelihara. Bener, kowe ora niat metu saka salat, ora niat mengisi salat, tapi kamu berkewajiban untuk menjaga niatmu, ngono ya. Wa fil majmu'i lan iku tetep ing dalam kitab majmu', kitab majmu' niku 23 jilid. Wa tanqi lan kitab tangkeh al muhtar utawi dawuh sing dipilih iku ma pendapat atau dawuh ihtarau kang milih ing ma sapa al imamu Imam Haramain wal Ghazali lan Imam Ghazali. Anahu sak temene kelakuan iku yakfi cukup fiha ing dalam niat apa al muqaranatu barengake niat al urfiyatu maring takbir al urfiyatu kang cara umum indal awami mungguwe wong awam bihaitsu yu'atu lan sekiranya diwilang-wilang sapa utawa dianggep sapa musolli wong sing salat mustahdiran wong konsentrasi di salat maring salat. Sedangkan pendapat yang dipilih Imam Nawawi, Imam Haramain dan Imam Ghazali niku yakfi fiha al-muqaranah al-urfiyah indal awam bihaitsu yu'addu mustahdiranis shalah. Bagi orang awam kanggo nyawake dhewe niki lho ya. Kanggo nyawake dhewe ketika salat nalikane niat niku cukup membarengkan niat dengan takbiratul ihram secara umum. Artinya secara umum piye pokoknya kita niku tidak terlihat gampang sholat, tidak terlihat gawe guyon sholat gitu ya. Allahu Akbar niku mencukup indal awam. Nek harus menteng-menteng kayak awal mau niku kangelan. Niku wis bukan makom kita, niku makome Pak Arif. Pak Arif niku wis apa wis meneng tak kan. Nah, kami Kang Soiman cek kangelan. Nah, ini pun harus dipukul rata kayak ngono kuwi. Akhirnya Kang Soiman kan ora salat malahan ngono ya. Nah, niku indal awam la indal khawas. Bukan bagi orang khusus. Fa inna qarasa tamne khawas radhiyallahu anhu iku yuwasa'u iku dijebarake lahum ketiwas apa zaman mongso kanggo nemokake kekhusuan atau konsentrasi. Fa innahu mongko sakrana satemene khawas kudratun utai kekuasaan falahu mongko iku tetep kedue khawas kudratun utai kemampuan alal istihdori ing atase nglakokake konsentrasi al hakikah nyoto wal muqaranati lan barengake niat maring takbiratul ihram al haqiqiyati kang nyoto uga. Jadi sing penting kelihatan ora guyon nalika sakjane takbiratul ihram Allahu Akbar. Sing penting ora kelihatan guyon, kelihatan serius. Bagi kita orang awam niku wis cukup ngono ya. Wis cukup. Tapi nek wong khos ya para wali kaya Pak Arif niku lah. Ini kan setengah wali nih. Pak wali murid. Ya berarti anaknya nggak bilang Pak wali murid setengah. Kok setengah? Nggak loro deh, tambah loro kan. Nah wis setengah wali lah paling ora. Niku kudu konsentrasi tenanan. Tidak bukan hanya terlihat tapi akal pikirannya doirit tenang benar-benar menyatu benar-benar orang kelingan kecuali hanya kebesaran Allah. Sebab apa? Fa innahum yuwassa'u lahum az-zaman. Bagi orang yang sudah masuk dunia khos, orang-orang tertentu setengah wali paling orang niku dikasih keluasan waktu untuk menemukan konsentrasi yang penuh. Jadi ning bisa iso ning karena nanti bisa pasti. Diusahakan misalnya saya kira hasil, engko diusahakan kok hasil iso bener-bener ning Gusti Allah ora ning kono ning kene ngono ya. Ning awake dhewe kan iso ning tapi ning kono ning kene.
niku ning Gusti Allah tok iso. Tapi nek awake dhewe kelas awake dipaksakan kon ning Gusti Allah tok kangelan kok malah akhire ora nganti iso salat wektune wis entek ora sedo salat malah nggih. Mula falahum qudratun ala istidharil haqiqi wal muqaranatil haqiqiyah. Karena pada dasarnya orang khawas setengah wali sampai sak wali itu benar-benar mampu untuk konsentrasi secara nyata dan membarengkan niat dengan takbiratul ihram secara nyata pula. Wa fil Bujairami lan iku tetep ing dalam kitab Bujairami. Mau te ono keterangan nasu kang utai keterangane ma iku qaulu dari Khatib Imam Khatib indal awami kata-kata indal awam digunben kan indal awam hal huwa anoto utai qauluhu indal awam iku muta'alliqun iku bergantung bil iktifai kelawan ngalap cukup nganggep cukup ayat fi artine cukup lil awami kanggone wong sing awam opo al muqaranatu barengaken niat maring takbir al urfiyati kang cara umume wong awam au bil urfiyati utawa kelan cara urfiyah urfiyati tegese cara urfiyah indal awam muge wong awam wa hina idena iki ing dalem nalikane bil urfiyah ma utai keterangan al muradu to ma utai pengertiane muqaranah al muradu kan den karepake bihim kelawan awam. Waqat asqata lan teman-teman niki wis gandeng-gandeng kaya mau enggak begitu mendesak. Waqat asqata lan teman-teman gugurake sapa Syekhul Islam hadir kalimat tak iki kilah kalimat indal awam fi syarhil manhaji dalam kitab syarah manhaj fal yuharrar mongko becik dibersihake utawa rasa ditulis apa al murad qalahu Saubani aku lu ngucap sapa ingsun adzahiru utai pendapat sing jelas sing gampang iku ana sak temene kelakuan iku yasikusa apa ta'alluqu apa hubungane qad nasqata hadhil kalimah bikulir kelan saben-saben suci min huma saking ngalap cukup kelawan urfiyah utawa bil urfiyah. Jadi urfiyah karo bil urfiyah niku wis beda keterangane niki. Tapi niki intine sing kula terangke mau. Wa alal awalan miturut iku miturut pendapat sing awal berarti muqaranah urfiyah fal muradu moko uten kanthi karepake bil awan kelan wong umum iku al amiyuna wong kang bangsa desa kudu wa alasani lan miturut pendapat sing kedua berarti al muqaranah bil urfiyah nganggo ba fal muradu mongko utai kang den karepake bim kelawan awam iku amatun nasi kebanyakan manusa wasani utai sing nomor pindho tegese amatus sani wa tesani iku al mu'tamadu iku qaul sing gawe pegangan fal ya ta'amal mongko becik angen-angen sapa sira ing ta'alluq mudabahi ala tahir ya Imam Mudabah ana ing kitab Tahrir bihaisu qaluhu bihaisu yu'addu mustahdiran lis-shalah dengan sekiranya orang yang sholat tersebut terlihat tidak gawe dolanan sholat lafal bihaisu iku murtabatun iku dihubungno bimahdufin kelawan lafal sing dibuang takdiru utai kira-kirane mahdhuf iku wayak fi al istidharu al urfi aidon bil haisu wayak fi lan cukup apa al istidharu ngadirake atau konsentrasi ing dalam niat mau al urfi kang cara umume aidon halimali bi haisu ilah niku yu'atu mustahdirul islam fal haisiyah mongko utai lafal haisu bihaisu niku iku bayanun iku nerangake
lil istihdhari maring konsentrasi an urfi kang cara umume wong la lil koronati ora nerangake maring barengake niat kelawan takbir al urfiyati kang cara umum. Kebanyakan wong li annal muqaranata karena sak temene pembarengan al urfiyah kang cara urf iku makna utai maknane muqarana al urfiyah iku ayu jada yen to ditem apa iktiranuha pembarengan niat ing takbir inda ayyujin mungkin inti-intine bagiane takbir wala yaduru lan ora bahaya bermasalah apa asbuha sepene niat ba'du idal sa'usi ayu jada iktiranuha inda ayyujin wal istihdharu utai istihdhar konsentrasi al haqiqi kang sak bener iku ayas tahdira yeto konsentrasi ake sapa wong sing salat jami al arkani ing sakabehane rukun-rukune takbir tafsiran kelawan terperinci wal muqaranah tu utawi kang aran muqaranah pembarengan niat kelawan takbir al haqiqiyatu kang nyoto kang hakiki iku ayas tahdira yeto ngadirake tongon sentraseake sapa musoli al arkana ing pira-pira rukune takbiratul ihram min awali takbirati nyatane sang kawren takbir tegese al muni al ila ahyam sampai akhire takbirah tegese ro ila fal akbar kama kaya keterangan marra kang wis kelewat apa mah niki wis usaha wanyel niki bihaisu ya'atu mustahdron di sholat dengan sekiranya orang yang sholat bagi orang awam itu tidak dilihat atau dinilai sembrono dalam sholatnya. Itu dianggap cukup pas niat. Kemudian wayakfi istidhar niku mbas lafal murtabatun bimahdhufin takdiruhu. Lafal bihaisu kan enten jere bi dan itu ta'alluqnya atau hubungannya dengan lafal yang dibuang yaitu wayakfi al istidhar al urfi aidan bilah. Sekarang lafal haisu sekiranya kata sekiranya kamu mampu untuk mengerjakannya monggo sekiranya tidak kata-kata sekiranya kan berarti ada keterangan dari menerangkan faedah kan ini ngeten haisu sekiranya kowe iso numpak Honda Banter ya numpak Banter nek ora mampu yo biasa ngeten haisu ning kene adalah bayan istidhar al-urfi la lil muqaranati urfiyah. Haisu di sini ini menerangkan faedahnya untuk menerangkan konsentrasi menurut umumnya wong awam. Lah konsentrasi menurut umum awam sementing ya ora nulah-nulah pas Allah Akbar, sementing ora karo kukur-kukur, sementing lah terlihat tenang. Terus lalil muqaranati urfiyah bukan pembarengan niat dengan takbir. Karena itu bagi orang awam kok muni Allah karo atine muni usolli itu jelas kangelan. Makanya nindur mau bagi orang awam cukup bi ayyujin makin iso ngoten. Li anal muqaranata al urfiyah maknaha ayyujada iktironha inda ayyujin. Karena pembarengan takbiratul ihram dengan niat menurut umum wong awam iku artine ada pembarengan ya di bagian-bagian jusnya bagian-bagian takbir. Berarti pas muni Allah sampeyan iso konsentrasi usolli sakwuse ora wis ora apa-apa. Utawa Allah mau durung terus nggih akbar nggih iso konsentrasi nggih mboten sementing dalam wadah Allahu Akbar sampeyan berhasil menemukan titik konsentrasi. Mula wala yaduru usbuha ba'du. Setelah konsentrasi kok pikiran pecah pada durung bar takdiri niku mboten napa. Niku ukuran orang awam ya. Wal istidhar al hakiki ayyastadhira jamil arkan tafsilan.
Sedangkan konsentrasi yang hakikinya konsentrasi, hakikatnya konsentrasi niku adalah orang yang sholat mengkonsentrasikan semua rukun-rukunnya dalam takbir secara terperinci. Berarti nopo? Kita muni Allahu Akbar. Allah kon dawa. Allahu Akbar. Dalam rangka menata niat. Niku kudu dibarake, niku bener-bener istidhar. Berarti muni Allahu Akbar. Niku atine kudu konsentrasi betul awet usolli sampai lillahi ta'ala. Begitu Allah, begitu usolli, begitu akbar, begitu lillahi ta'ala. Ngono ya. Allah bersama dengan usolli, akbar bersama dengan lillahi ta'ala. Niku namanya istidhar atau konsentrasi yang sebenar-benarnya konsentrasi dalam niat ini. Wal muqaranatu al haqiqiyah ayastahdiral arkan min awali takbir ila akhirnya kamaro. Sedangkan pembarengan yang secara nyata yaitu menghadirkan atau mengkonsentrasikan semua rukun dari awal sampai akhirnya takbiratul ihram. Jadi kabeh rukun niku dikonsentrasekno. Terus niat ya dikonsentrasekno wis. Jadi muni Allah ya konsentrasi, muni usolli ya konsentrasi sampai akbar. Orang ke selimur perkara liya sampai lillahi ta'ala juga demikian. Niku baru terjadi konsentrasi dan pembarengan niat dengan takbiratul ihram secara nyata. Benar-benar hakikatnya begitu kan. Itu kalau dipaksakan kepada kita orang awam jelas sangat mampu. Laisa lana qudwah, laisa lana qudratun. Kita tidak mampu. Akhirnya malah raiso sholat meneh. Ya makanya kita bagi awam ketika niat sebenarnya terlihat tenang, konsentrasi, terlihat tok lah. Dan 1 detik ono benar-benar ningnya ya konsentrasinya, tidak seluruh. Terus kala ngendika sapa Ibnu Rif'ah, Imam Ibnu Rif'ah, innahu sak temene ma iftarahul Imam wal Ghazali iku al-haqqu, iku pendapat sing bener, alladzi al-haq la yajuzu ka ora entuk apa siwau milih al-haq. Syekh Ibnu Rif'ah ngendika pendapat yang dipilih atau digawe pegangan Imam Haramain, Imam Ghazali, Imam Nawawi niku nggih pendapat sing bener. Makanya sing kudu digodhog nggih niku artine di dalam muqaranah, di dalam pembarengan niat dengan takbiratul ihram niku cukup secara urfi. Berarti napa nggon Allah ta Allahu akbar usolli sak teruse niku bar akbare kok wis ora mboten napa ngono ya. Sementing ada bagian-bagian takbir dari Allah sampai akbar, niku kita punya waktu atau bisa menyusulkan kata niat. Innahu al-haq ema tegese pendapat ikhtarahu kamilehu ing sapa al-imam Imam Haramain. Wa tema ikhtarahul imam iku al-haqqu pendapat sing bener. Ai suwabu tegese pendapat sing bener alladhi pendapat laya juzu ka ora itu apa gairu milih sakliyane pendapat mau. Itu harus yang kamu hukumi wis. Sebab terutama awake dhewe nek ranggo pendapat sing iku sing penting terlihat tenang, terlihat ora ngidulan salat niku kangelan malah ora salat. Wa muqtadu utawi tuntutane kata-kata laya juzu gairuhu iku adamul iktifai ora ana ning ngalap cukup. Nganggep cukup bil istidhari kelawan konsentrasi ala hakiki kang nyoto. Wal muqaranati lan barengake niat paling takbir ala hakiki kang nyoto. Mutlakan halim mutlak wale salat ora ana apa adam iktifa iku murad dan perkara sing dikarepake. Nek kita melihat kata-kata layak juzu tingkat ini layak juzi wow, tidak boleh tidak boleh berpegangan kepada selainnya, penganggapan cukup terlihat konsentrasi tadi niku koyok-koyok nek
malah berpegang harus istidhar hakiki dan korona hakiki, ya kudu awet awal sampai akhir akbari niku konsentrasi penuh niku malah ora cukup niku mboten. Sing dimaksud bukan mboten. Jadi minimal yang dimaksud poin terlihat orang yang sembrono salat cukup. Nah, semakin bisa berhasil konsentrasi semakin bagus ya. Wa sawabahu lan benerake ing al-haq sapa Subki Imam Subki. Hal itu pun didukung dan dibenarkan oleh Imam Subki. Wa qala ngendika sapa Subki, man utai sapa wae kulam yakul ora sependapat sapa man bi kelama ihtarahu waqa amangka terjerumus sapa man fil waswasi ing dalam godaane setan al matmumi kang diwaca barang siapa, sampai Imam Subki niku berpendapat ngendika barang siapa yang tidak sependapat dengan apa yang sudah diuraikan Imam Ghazali, Imam Haramain, Imam Nawawi bahwasanya pembarengan niat dengan takbiratul ihram bagi orang awam itu cukup dari bagian apa niku takbirnya saja, meskipun muni Allah niku usoli fardhu dzuri selainnya wis ora niku kok dipaksakan kudu sampai akhir lho ya. Sebagaimana pendapat awal tadi awet Allah sampai akbar kudu konsentrasi penuh niku malah bisa jadi dia terjumus dalam was-was yang tercela, bisa jadi malah gampang was-was, bisa jadi malah kayak bulan-bulanan setan. Jadi manane was-was niku kita niku di bulan-bulanan setan, bulan-bulanan kita tendang-tendangan gitu nggih, ke bulanan nggih bener bahasane bulan-bulanan. Pak Khairun di bulan-bulanan kan Saiman, berarti Pak Khairun gawe bulanan ngono nggih. Nah, puwalike wis kamu. Jadi was-was berarti kita dibuat bulan-bulanan setan. Kita naik memaksakan diri Allahu Akbar, waduh durung. Allah durung menaik. Allah malah di bulan-bulanan setan. Untuk sekelas kita nggih. Nah, makanya wis penting Allah ana sing tak sithik mawon lanjut bare mbok mikir apa mbok kosong wis lanjut ya. Qaluhu fil waswasil matmumah. Huwa utai waswas, perasaan gemuruh atau goncangin pikir atau akal karena dibuat bulan-bulanan setan. Iku nasiun timbul apa waswas min khobarin saking kebingungan fil akli ing dalam akal. Au jahil utawa kebodohan fid dini ing dalam agama. Nah, orang bisa waswas itu karena ada dua penyebab. Siji, pikirannya kacau, bingung. Ya jelas, kayak Pak Khairun kayak bingung, langsung bingung, diblokir. Niku wong arep ijek kober wudu nek wis apik gitu nggih. Pak Khairun diblokir iku nazala manzilata blokir padha Pak Khairun niku. Saklare tugel. Di mana akhirnya kacau, pikirannya kacau, mikir sing ngono. Arep konsentrasi takbir kangelan. Niku sedih. Bingung krana apa lah? Krana duit, krana keluarga, krana apa-apa. Niku akhirnya efeknya untuk benar-benar konsentrasi dalam takbir niku kesulitan. Ojone dalam takbir, wong konsentrasi ngaji bareng-bareng ngene kangen. Ojone ngaji konsentrasi jak omong kowe kangelan gitu nggih. Kadang-kadang kan ono wong sing jak omong ora nyambung. Niku berarti pikiran lagi napa bingung, kacau baru. Nasyun min khobalin fil akli, pikiran lagi kacau. Jadi kalau Sohiman itu nek jak omong kadang-kadang tak gedok mikir apa kamu. Niku ben konsentrasi ning bali mikir apa, jak omong kok malah pandangan kosong, khobar pikirannya lagi kacau. Nek ngono kuwi bulan-bulan apa setan terus. Diakrono
tendang ini kan kacau. Penyebabnya yang satu. Penyebab kedua orang bisa was-was sehingga menjadi bulan-bulan setan yang empuk niku jahlin fiddin. Tidak begitu memahami agama, bodoh dalam masalah agama. Waduh, iku mau sabok durung wuduku, iki sabok durung takbiratul ihramku niatku. Ya wis. Karena tidak paham betul. Oh, ketika takbir dari Allahu Akbar aku krungu tak ucapne nganggo lisan iku sah. Kan nek wis ngerti ngono kan mantep. Tapi nek durung ngerti akhire ragu terus, was-was terus. Saiki fa'inku tamu kelamun timbul tanda tanya sapa sira. Hada kanggo komentari iki kilahuan nasiun fi min khabalin fil aqli aujan fiddin. Hada utai iki nasun iku munafik. Iku meniadakan likoni ba'dihi maring sebagiane maring pengendikan sebagian ulama. Anna waswasa insa temene waswas iku latakun ora ana apa waswas iku illa lil kamil kecuali wong kang sempurna imane. Kultu ngucap sapa ingsun, jawab sapa ingsun, la munafata, tidak ada saling menjegal atau merusak antarane pendapat yang menyatakan bahwasanya waswas wa nasu min khabarin fil aqli karo waswas anal waswas la takunu inalim kamilin. Nah, ini kan ada dua pendapat. Oh, tidak saling serang. Ngoten ya, la munafata. Nek kaya Fahrul mbek Kang Saiman kan saling serang. Munafata bainahuma, saling serang. Saling prekno. Prek. Li annal awala karo sak temene pendapat yang pertama terkait waswas artinya huwa nasu min khobarin sak terusé iku mahmulun diarahno alaman maring wong yastarsilu kang lepas sapa man fil waswas saking waswas hatta yakada sehingga meh wae iku latatipu ora sempurna ora iso nglaksanakake ora ana pelaksanaan lau kediman apa ibadah. Wasani utai pendapat yang kedua yakni anal waswasata la takunu inna lil kamilin iku mahmulun iku diarahake alaman maring wong yujaidu kang merangi sapa man asyaitona ing setan fi waswasati ing dalem godaan bisikan setan liusaba supaya den ganjar diparing ganjaran supaman as-sawaba lan ganjaran al-kamila as-sawaba ing ganjaran al-kamila kang sempurna. Di sini kan ada dua versi mengenai sebab musababnya timbul was-was. Kan nonton tadi. Was-was niku sing pendapat pertama nasyun min khabarin fil aqli au jahlin fid din. Timbulnya was-was gara-gara kekacauan pikiran, kacaunya pikiran atau bodoh dalam masalah agama. Jadi nek ana wong pikirane kayak kacau wis mesti kok gampang was-was. Ana wong kok goblok masalah agama, goblok masalah wudu kok gampang was-was indal wudu. Ana wong ora begitu paham masalah takbiratul ihram, kok ya was-was indal takbiratul ihram dan seterusnya. Karena belum menguasai materi. Sampeyan misalnya pidato belum menguasai materi akhirnya gagap dedek gemeter nggih maca tiba durung lanyah kon maca ya gemeter gara-gara belum menguasai materi au jahilan fil fiddin belum menguasai materi agama orang menguasai fikih kok kon nerangno fikih tetep gagap durung menguasai nau sorot ditakoni aja ora usah nerangno ditakoni lho samar nek ditakoni wedhe was-was wah kok diramu ditakoni nah itu berarti aujah dan fikih pikiran rusak, hati kacau was-was buat bulan-bulan setan karena kita tidak menguasai materi agama.
Nah, sekarang kalau kamu timbul tanda tanya, fa'in kota hada munafid liqouli ba'dihim annal waswasa la takunu illa lil kamilin. Waduh, sebabnya was-was yang diutarakan ulama ini, yakni was-was timbul dari kekacauan pikiran atau kebodohan dalam hal agama, itu jelas berseberangan dengan pendapat yang sudah diutarakan oleh ulama lain, bahwasanya annal waswasa la takun ilal kamilin, bahwasanya waswas itu hanya terjadi pada orang yang sempurna agamanya, sempurna imannya. Berarti mau pinter. Nah, kalau kan jahil fitin, sing iso waswas ku sing wong goblok. Lah nek kene ana wong sing berpendapat ulama berpendapat justru sing waswas niku wong sing pinter. Kan berseberangan. Justru was-wasku sing imane sempurna, islame sempurna, ilmu sempurna. Nah, niki kan akhirnya dijawab. Benar, itu tak jawab. Kalau sampai sekarang ada pemahaman keterangan setan iku tambah yo kelasnya sing godhog menurut kelasnya yang digodhog kan ngoten to. Niku sering kita dengar. Nek orang itu imannya krenyeh, sing godho ya kelas krenyeh. Imane to pintere wong kok menengah, sing godho ya setan kelas menengah. Nek imane to ilmune wong kok kelas tinggi, kelas berat, sing godho pun ya kelas berat. Nah, sampeyan nggih diblokir kok wis goyang, itu berarti imanmu kelas krenyeh. Lagi diblokir wis goyang iki harus kelas krenyeh berarti gitu. Heeh, goyang. Sumpah iki. Mantap. Nah, mula ben ragu akhirnya tak jawab. Hadza munafiq qalimun mau putulan munafatan. Tidak ada saling berseberangan, bertentangan, tidak ada. Berjaga tidak ada. Karena apa? Li anal awal mahmulun alaman yastasrif fil waswas hatta yakada la tatimun lahu ibadah. Untuk pendapat yang pertama, yakni yang mengatakan bahwa wong sing bodho iku justru sing was iku diarahkan pada orang yang bisa lepas dari was-was, sehingga hampir saja ia tidak bisa melaksanakan ibadah. Sakingnya wong iku mau digodho karo was-was terus iso lepas. Sak mamane ora lepas dhek meh ora lakon salat kentekan takbiratul Allah nanti kesuwen ora mantep tenan nonton iku lho. Terus akhirnya iso lepas. Sakdurunge waktune entek nggih iso konsentrasi sesuai dengan perasaane. Mantap. Wasani mahmulun alaman yujahidu syaitan. Sedangkan pendapat yang kedua yakni anal waswasa la takun ilal kamilin, bahwasanya waswas itu hanya bisa menyerang orang-orang yang sempurna imannya, sempurna alias kuat imannya, kuat Islamnya, kuat apa? ilmu niku artinya piye? Man yujahidu syaitan fi waswasatihi, yaitu orang gara-gara imannya kuat, gara-gara Islamnya kuat, gara-gara ilmunya kuat, dia mampu menanggulangi was-was setan, godaan-godaan setan, mampu memerangi, menundukkan yusabah sawab al-kamil, sehingga dengan itu dia mendapatkan pahala yang sempurna. Kesempurnaannya di situ. Kala ngendika sapa Jarir bin Ubaid al-Adawi, syakautu wadul sapa ingsun ilal Ala maring Syekh Ala bin Ziyad ma ing apa bahasane Jawa ya, kegemberjuk apa ati umek, ngerti umek ya, umeke ati umek nanti omong dhewe wong umek kowe rasane brutune ati gembrutu kan bundel ning bati-bate umek iki lho res meneng lho apa iki cerewete ati lho ya. Maing bingunge, boyang payinge, wis panu reso tenang lho ya. Maing keguncangan atau kegundahan. Nah, gundah ya. Maing kegundahan.
ajidu kang nemu sapa ingsun fi sadri ing dalam ati ingsun minal waswasi nyatane sangat waswas ini kan kekacauan kacowe kuda. Jadi Syekh Jalil niku wadul datang Syekh Ala ma'ajidu fi sadri minal waswas. Ya Syekh Ala aku niku piye to kok atiku waswas cewek waswas sehingga ora lek wis-wis mergone rumasane urung suci wudu ora lek wis-wis mergo waswas bulan baleni takbiratul ihram ki waswas terus ki waswas kene mau wis tak kosoki kok durung. Was-was kan penyakit yang tidak mengenakan gitu nggih serta orang mantap itu memang penggodaan setan. Lah Syekh Jalil nanti mengalami kayak gitu terus akhirnya Syekh Jalil wadul mengadu curhat sharing karo Syekh Ala. Iya biasanya sharing ya mengadu sharing curhat ma'ajidu fi sadri waduh aku kena penyakit was-was. Biasanya wong Jawa iki iki kena lara was-was sebab ora mantepan mamangan nyantep. Faqala mongko jawab sapa Syekh Ala innama masalu dzalik ain pestine utai perumpamane dodong iku albaitu omah kaya dene omah alladhi ya omah tamur kalewat fihi ing dalem omah apa sapa alususu pira-pira mani fa in kana mongko lamun ana iku fihi ing dalem omah apa syai'un TV HP duit saya suwiji-wiji maknanya ya apa yang bisa dicuri di dalam rumah hoda terus saya kira nggih paham ya TV HP jam hoda alaju mongko numandani nyolong sapa maling insek wa ina lamun ora ingkana bi syai'un madau mongko berlalu sapa maling wa tarakuhu lan ninggalake somalit ing omah yakni ngersakake sapa Syekh Ala anal qalba ing sak temene ati iku idas tahora nalikane sibuk apa ati bidzikrillahi kelan dzikir dhateng Allah layak mongko ora tersisa li syai atau ora celak li syaitani kanggo setan ale ngatasé ati apa sabilun dalan kanggo guduh walakin nahu lantapi utai setan iku yukasiru ngekekehake sapa setan. Jadi jangan bangga dulu dengan pikirmu fihi dalam hati alwaswasata ing waswas rasa mamang bisikan-bisikan kemamangan waktu futurihi ing dalam waktu orang semangate ati aning dikri saking dikir datang Allah liyulhiyahu supaya nglalekake sapa setan ing ati an dzikrillah saking dzikir datang Allah. Fal abdu mongko te kawu alias menungso iku mubtala dicoba sapa abet bisyetani kelawan godaane setan. Ala kulli halin ing atase ing dalem saben-saben keadaan. Di setiap keadaan, mbah pas ngaji, mbah pas kerja, mbah pas sembayang, mbah pas misi, mbah pas mangan. La yufariqu kang ora ninggalake sapa setan ing abet. Walakin tapi ute abet. Walakin tapi ute setan iku nasu. Iku mundur kepecirik sapa setan. Mati mundur kepecirik bahasane. Manane mundur melayu saking wedine gilone. Basane apa? Melayu kebirit-birit. Lari terbirit-birit idza dzakara nalikane zikir sapa abet Allah taala ing Gusti Allah. Syekh Jurer sing mau wadul karo Syekh Ala tentang kewas-wasane ati kok ora iso tenang gitu. Ati kok dirundung kegalauan, dirundung kekacauan, dirundung kebingungan niku wadul karo Syekh Ala.
Lajeng seara ngendika innama masalul dzalika al-bay'. Oh, dodo musik jarir niku padha karo omah. Dodone manungsa iku padha karo omahe manungsa. Sadrun nas kal baiti. Omahe dodone manungsa kaya omahe sadrun nas ka baiti. Kabaitihim alladzi tamurru fihi lusus. Dodone manungsa dodo iku kaya omahmu sing diliwati maling. Maling nek lewat omah. Lalu tadi maling macet sing diincer omah, lho. Lewat omah. Tamur fihi lusus fa ikana fi syai'un. Kalau di dalam rumah itu ada sesuatu berharga yang bisa dicuri. Ono HP, ono TV, ono duit, ono pemaling ngerti. Nek omah kuwi ono duit, ono Honda, ono mobil sak terus alaju. Mongko maling akan berhenti dan mencari kesempatan untuk bisa masuk ke rumah guna mengambil barang-barang mau. Paham to niku? Maling nek ngerti omah kae ngetaro omahe wong sugih. Kan ngincer, gitu nggih. Lah dodo iki ya ngono kuwi, bener ya. Wa illa madaw wa tarakoh. Kemudian nek ning omah iku kok ndak ada barang berharga yang bisa dicuri, maka otomatis maling berlalu dan meninggalkan rumah tersebut. Wah, didelok dicem-cem, dipantau omahe ora ana apa-apane ya wis tinggal kene, ngoten nggih. Tapi nek ana apa-apa yang berharga pasti dia berhenti mencari waktu yang tepat untuk mencurinya. Niki piye maksudnya? Yani anal qalba idza istawala bi dzikrillah ta'ala la yaqali syaitan alaihi sabilun. Artinya sesungguhnya hatinya hati itu ketika sibuk dibuat zikir kepada Allah, maka tidak ada celah bagi setan untuk masuk ke dalamnya, untuk menggodanya. Layak kali setan alaihi sabil, tidak ada celah yang tersisa bagi setan akan jalan untuk menggodanya atau masuk nenggot mati ora iso. Walakinnahu yukatsiru fi alwaswas waqta futurihi an dzikri. Bener, setan ra iso mlebu meneh, bener nalikane kowe sibuk. Tapi setan tidak menyerah. Cari alternatif lain. Cari opsi lain, cari cara lain untuk tetap menggodamu. Senjatanya pamungkas apa was-was. Jadi was-was itu ternyata senjata pamungkasnya setan. Mula tinggal surat An-Nas alladzi waswisu fi sudurinas. Niku senjatanya pamungkas. Bener kula jenengan dikir, bener kula jenengan ngaji, sehingga ketika dikir ngaji salah sapi turute tidak ada celah bagi setan untuk menggoda kita. Tapi setan tidak menyerah. Yukatsiru fil waswas waqta futuri anid dzikri. Setan akan memperbanyak waswas ke dalam hati kita supaya nanti lama kelamaan kita bisa lalai akan dikir. Dibisiki, wah aku mau dikir, wis bener kok urung, aku ngaji ki piye bener. Terus diwas-wasi. Ngaji apa ora ya, ngaji apa ora, ngaji ki apa ya. Diwis-wisi, di napa diwas-wasi. Itu senjata pamungkas. Nah, ketika kita tidak semangat zikir, kadang-kadang kan ono sih awake mengalami kejenuhan di nek pas zikir setan jelas terbirit-birit. Nek pas ngaji ning kene jelas setan terbirit-birit. Nek pas sholat jelas setan terbirit-birit. Tapi nek pas aras-arasan ngaji, pas aras-arasan sholat, pas aras-arasan zikir, sampean tahu gak rasanya nih aras-arasan? Nah, disitulah kesempatan setan memberbadir hati kita dengan was-was. Ya, hanya itu yang bisa dilakukan oleh setan. Itu senjata pamungkasnya. Nah, supaya nanti sakwise aras-arasan dadi leno, dadi lali dikir. Mau aras-arasan toh njur was-wasi dadi lali dikir pegahi dikir. Mau wis aras-arasan ngaji diwas-wasi sisan
dadi wegah ngaji lali ngaji suwe-suwe ora ngaji. Mau pas wegah aras-arasan arep salat diwas-wasan dadine wegah salat lali salat dadi ora salat. Saterusé iki kena kalau tidak disadarkan repot. Selalu dikuasai setan, sudah dibuat bulan-bulanan setan, bal-balan setan. Kalau kadang-kadang mau berhenti sholat, mau berhenti dikir, mau berhenti ngaji, niku bermula dari was-was. Waduh ngaji ini jempol ini, waduh awis, mulai setannya mulai. Liyulhiyahu an dzikrillah fal abdu mutalan bisyaitan ala kulli halin la yufarriquhu. Oleh sebab itu sing jenenge menungso di dalam setiap keadaannya dimanapun dia berada dan sedang apapun selalu diincar oleh setan untuk digoda. Ning kene ra hasil tapi kok metu saka kene war balik rene meneh males ya wis was-was kena. Anu ngata. Engko seminggu orang ngaji tambah abot meneh. Sesangsi orang ngaji lah. Engko alasane kan waduh wis 3 sangsi orang ngaji arep ngaji meneh isin. Nah wis ono wae. Nah, itu. Arep dol orang ngaji terus menerus. Nah, ini kalau tidak diobati berat. Nah, itu. Walakin nau yang nasu ida dikirallahi ta'ala kan tapi setan itu bisa terbirit-birit ketika manusia itu dikir datang Gusti Allah. Benar lari terbirit. Makanya ketika semangat mengendor, awas jangan kamu turuti. Was-was mulai masuk. Semangat mengendor kamu turuti sudah. Itu alamat kegagalan sudah terpampang di depan. Ya, semangat mengendor lawan ya dengan semangat ngaji, semangat ibadah, semangat zikir. Nah, setan selalu tidak punya celah untuk menggoda kita. Celah terakhir setan menggoda kita yaitu hanya menghembuskan was-was, dan was-was itu bisa terjadi ketika kita kendor putus lemah semangat dalam zikir, dalam ngaji, dalam lain-lain. Mungkin manfaat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Soiman kemanten lah ngakon Pak Halim. Kok kon piye? Nang grup turu. Iki HP-ne padane. Kemanten engkon langsung